dari Kediri. Gimana Mas Kediri kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari dari sana dari sono sampai ke sini kan. Iya, dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Mas Dedi. Bisa ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumono Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas. Jopo, Gading. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya ki wong pinter gini, sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding itu dingin. Mas Gading kan dingin kalau dicat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki ngarang yo. Dingin. Gading. Ya toh kenapa ya, Mas? Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lho nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya Mas. Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis lho Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho lek